Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wabihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Al-Fatih lima uhlik al-khatim lima sabaq Nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul alim. Amma ba'du, para rawuh sedaya, bapak-bapak, ibu-ibu saha sederek-sederek ingkang sanget dalem mulyakaken dumateng sesepuh bini sepuh tokoh masyarakat, dumateng para ustad, para alim, wabil khusus dumateng ketakmiran Masjid Ar-Rifai menika. Mugi-mugi ketakmiran menika diparingi terus saged istiqomah, diparingi panjang umur, kanthi sehat, kanthi taat. Mugi-mugi kita sedaya keranten pun ndongaaken nggih nderek diparingi panjang umur, kanthi sehat, kanthi taat. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang dalem mulyakaken, alhamdulillah kita pun melebet Jumat awal ing dalem sasi Sya'ban. Bulan Sya'ban terus para ulama bulan sing kecepit, makane keranten kecepit kathah tiyang niku sing lalai, kathah sing rada kendur nggih oleh ibadah, oleh ngabekti dumateng Allah Subhanahu wa taala, karena bulan Sya'ban berada di antara bulan Rajab dan bulan Ramadan. Makanya Rasulullah, banyak manusia yang lalai, yang lupa ketika berada di bulan Sya'ban. Mugi-mugi keranten kita niki nderek ngaji saling mengingatkan, wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Insyaallah kita sedaya mboten termasuk tiang-tiang sing lalai, tiang-tiang sing napa kendur ing dalam ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pun para rawuh kanthi singkat mawon keranten niki tema tanya jawab niki enten pinten niki? Songo nggih. Insyaallah sedasa ngin ditambahi setunggal. Monggo ingkang awal kita haturaken rawuh syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat ingkang luar biasa, nikmat sing paripurna, sing akhirnya kita sedaya dados umat terbaik. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kita sebagai berstatus umat yang terbaik, enten syarate mboten sedaya umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku mesti dadi khaira ummah, umat terbaik, kecuali dengan ada syarat ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Purun amar ma'ruf nahi mungkar sak saged-sagete. Termasuk panjenengan ngilimutaken estri panjenengan, ayo elok ngaji niku nggih amar ma'ruf. Anak panjenengan ayo elok majelis taklim, ayo salat, ayo ngaji. Nah, niki termasuk amar ma'ruf kula panjenengan sedaya.
Monggo kali salawat lan salam mugi tetep katur kaunjuk dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang sampun noto kanthi tenanan kula panjenengan sedaya dengan syariat agama Islam sing kita saged nyumrapi pundi sing kurang pantes, pundi sing pantes. Sedaya niki sampun dicepakaken kanthi tenanan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakjane kita niku mboten usah bingung, soalnya pun ditata tenanan kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masalah napa mawon niku mesti pun enten jawabane kanthi jelas, kanthi mantep nggih. Ditata tenanan kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kantun kita purun sinau napa mboten, purun diskusi napa mboten, pun para rawuh langsung kemawon sing sepindah enten pertanyaan bagaimana cara meminta maaf pada suami yang sudah meninggal. Intine hak adami nggih sing hubungane kali tiang lintu. Kata dan hadis-hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak hanya kepada suami, termasuk meminta maaf kepada kedua orang tua, ayah utawa ibu sing sampun kapundhut. Nggih termasuk tiang-tiang tonggo kita utawa konco kita sing sampun kapundhut. Ketika masih hidup kita pernah berbuat dolim utawa kita berbuat durhaka kepada orang-orang yang sudah meninggal tersebut. Apakah masih bisa kita meminta maaf dumateng piyambakipun? Angsal sakit mboten nih. Makanya dibahas niki nggih. Dados para ulama sampun mendetailkan utawa memerinci jadi lek hak adami niku lak dawuhne para ulama haqqul adami mabniun alal musyaha. Nggih dados hak adami niku dibangun atas dasar berat, atas dasar abot ewoh ngoten nggih. Sebalike wa haqqullah adapun haknya Allah mabniun dibangun ala musahah utawa musaha. Sing pertama hakul adami mabniun alal musyamah, dibangun atas dasar yang berat, yang repot. Sing kedua hak Allah subhanahu wa ta'ala dibangun atas dasar mudah, musaha. Makanya butuh sing ngarani njaluk sepuro sampai kapundhut niki kali para ulama nggih tetep dikengken njaluk sepuro. Pertanyaan nih angsal napa mboten, saged napa mboten. Para ulama termasuk ten sarahi kitab Riyadhus Shalihin disebataken tetep angsal dan bisa nggih permintaan maaf kita kepada orang-orang yang sudah meninggal, terutama orang tua kita, terutama suami kita mungkin atau istri-istri kita yang dulu pernah kita zalimi. Sing pertama ahabbu nggih, jadi ahabbul a'mal, amal sing paling disenengi kali tiyang sing sampun kapundhut nggih menika amal soleh kula panjenengan sedaya. Jadi ketika kita pun beramal soleh niku pun syarat pertama fa insyaallah tiyang sing nate kita zalimi niku nyepuro. Syaratnya kita soleh termasuk tiang sepah nggih. Makanya enten dawuhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing terakhir nika awwaladin sholihin, duwe anak sing soleh. Bahkan para ulama niki enten sing ndawaken walaupun anak soleh itu tidak mendoakan dumateng tiang sepah niku amal soleh anak niku pun sampai dumateng tiang sepuh. Soalnya napa investasi akhirat. Dadi napa mawon kesaenan sing dilampahi kali yuga
niki otomatis sampai dumateng tiyang sepuh. Niki sing pertama, dados syaratnya napa? Dadi tiyang sing soleh. Berarti ibuke ketika bapake sampun kapundhut syarate dadi tiyang sing sholihah, maknane tobat, nggih. Nek enggak ada napa kebiasaan sing boten sae nang ditobati, insyaallah dados tiyang sing sholihah. Sing nomor kali terus kali para ulama disebataken nggih menika nyambung silaturahim, nyambung sanak kerabatipun tiyang sing sampun kapundhut. Sing ketika tasik gesang niku akrab terus nyambung, mongko ketika tiyang sing kapundhut niku sing nati kita dolimi niku kapundhut, mongko kita nyambung tiang-tiang sing nati disambung kali sing tiang pejah niku wau. Sebagaimana Rasulullah SAW ketika Siti Khadijah niku kapundhut, beliau Rasulullah SAW ketika enten masak-masak, enten napa nyembelih kambing dan sebagainya, niku mesti imut kali rencang-rencange Siti Khadijah. Akhirnya nggih ngirimi. Iku biasa bojoku Siti Khadijah iku ngeteri rono, nyambung rono. Akhirnya kebiasaan iku diterusaken kali Rasulullah SAW. Niku sing nomor kali. Sing nomor 3 dengan syarat supaya nantinya kita dimaafkan oleh orang yang pernah kita zalimi ketika yang kita zalimi sudah meninggal dunia, nggih menika napa ndongaken njalukaken sepuro muga-muga tiyang sing nati kita zalimi mungkin ketika kita niki si almarhum tasik gesang niku sering kita larani atine, kita mbangkang boten nate nurut. Niku carane sing nomor 3 didongaaken muga-muga disepuro dosane kali Allah Subhanahu wa taala, terutama lek badhe napa sedekah diniati kagem tiyang sing kapundhut niku. Badhe ngamal napa diniati kagem tiyang sing kapundhut niku, fa insyaallah tiyang sing kapundhut niku terutami tiyang sepa utawa tiyang jaler kita niku fa insyaallah ridha purun ngepura kesalahan kula panjenengan sedaya. Pun nggih niku sepindah nggih. Sing nomor kali, bolehkah saya melaksanakan haji dengan uang pas-pasan ngepres, sedangkan orang tua atau mertua belum pernah naik haji? Nah, niki langsung disebataken kali para ulama enten kaidah usul niku. Para ulama ndawaken al-itharu makruhun. Jadi ithar fil qarib ing dalam ngeparek dumateng Allah Subhanahu wa taala, kados berangkat haji, kados soft kosong, niku mendahulukan orang lain niku makruhun, niku hukumnya makruh. Wa ghairuhu mahbubun, sedangkan selain masalah ngeparek dumateng Allah Subhanahu wa taala lek disiaken tiang lintu niku malah disunahkan. Contoh-contoh ngeten, panjenengan ndugi ten masjid, soft awal niku kosong, nggih enten lompong napa kosong kali utawa setunggal. Lah panjenengan padahal ndugi dhisik, tapi panjenengan boten mlebu ten soft awal niku ngengken tiang lintu. Lah niki cara fikih niku hukumnya makruh. Soale niki masalah ngeparek ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Berarti nggih kudu awake dhewe sing mlebeten soft niku mboten usah napa istilahé gaya-gaya tawaduk, monggo jenengan teng ngajeng. Tapi awake piyambak sing kedah mlebet. Niki lek urusan masalah ibadah ngeparek dumateng Allah Subhanahu wa taala. Termasuk masalah haji. Nggih, lek duwe pas-pasan sakniki pinten? Pak Nur. 40 songo. Nggih 50 juta lah. Sak mangke 50 juta. Nggih, kita enggak ada duit pas-pasan. Lah duit pas-pasan niku nggih otomatis kan
milih niki iki daftar kagem kita piyambak utawa kagem tiyang sepuh sama-sama napa niki pilihan nggih niki pilihan berarti lek pilihan tiyang sepuh mboten njaluk malah ngengken jenengan sing berangkat dhisik monggo kita sing berangkat tiyang sepahe kapan kecuali tiyang sepahe njaluk nah benten malih lek tiyang sepahe njaluk monggo nggih dhisikaken tiyang sepah tapi lek mendel-mendelan mawon utawa malah ngengken kita sing dikengken berangkat mongko nggih kita sing berangkat soal niki masalah ngeparek dumateng Allah Subhanahu wa taala kecuali lek masalah ibadah sing ibadah niki mboten mahdho ibadah mboten murni ibadah kados maem ngunjuk monggo niki nggih dhisikaken tiyang lintu nggih. Jadi ithar, makanya para sahabat niku nggak ada sifat ithar. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau bihim khososoh. Mereka lebih mendahulukan orang lain daripada dirinya sendiri walaupun mereka dalam keadaan kekurangan. Ini ku sifatnya sahabat. Nah niki lek mboten masalah ibadah, lek masalah nopo daharan. Masalah kendaraan, masalah lintu-lintune mongko nggih dhisikaken tiyang lintu. Pun niku masalah dhisikno haji niki tiyang sepuh dhisik napa kita dhisik. Pun nggih. Dados lek duweke kathah nggih sareng-sareng sak keluarga berangkat bareng. Sing nomor 3. Saya pernah mendengar istilah menghajikan orang yang di rumah yang dilakukan oleh orang yang sedang haji. Itu bagaimana? Apakah bisa dan bagaimana caranya? Niki para rawuh lek ten bab fikih asmane haji badal, nggih haji badal. Zaman Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam niku ada 2 model orang yang dihaji badalkan. Setunggal sing di haji badalkan niku nggih niku tiange sakit tapi tasik gesang tiange sakit entah itu sakit fisik mungkin ngapunten kados stroke naudzubillah min dzalik atawin sakit jiwa ngapunten edan padahal pun daftar padahal pun siap berangkat ternyata ndadak sakit utawa ket awal wis sakit tapi tiang niku bener-bener pengen berangkat haji tapi keadaannya tidak memungkinkan mongko sing pertama niki menghajikan badal bagi orang yang masih hidup niki nggih saged nggih carane dos pundi nggih kantun sanjang KBIH utawa panjenengan lek nggak ada kenalan ten mriko ten pundi ten Mekah nggak ada rencang utawa nggak ada santri sing mondok ten Mekah niku saged mungkin ngebel duka mungkin pinten lah nggih terserah kesepakatan nggih umumnya pinten Pak Taufik 3 dosa kok awis haji badal niku lek dalam imut siin niku sedoso mungkin sak mangke para mundak ngoten nggih gangsal welas utawa nggih saged nyang-nyangan langgen nggih lek kados ngoten niku diantara syarate sing menghajikan badal niku pun nate haji nggih lek dereng nate haji menurut Imam Syafi'i tiyang sing menghajikan badal sing berangkat sing nglakoni haji badal niki harus sudah pernah berhaji lek mboten nate haji terus menghajikan orang lain otomatis hajinya untuk dirinya sendiri tiang lintu wau mboten jadi dereng sah berarti nggih tapi enten pendapatnya Imam Abu Hanifah niku angsal nggih walaupun tiang niku dereng nate haji niku angsal menghajikan tiang sing sakit niku wau nggih tapi niki kaul sing jarang nggih kaul sing mboten kiat jadi kita nderek pendapat Imam Syafi'i berhubung kita juga termasuk orang-orang yang ikut rata-rata madhab Syafi'i jadi syaratnya kedah tiange pun nate haji ngoten
Sing kedua, menghajikan orang yang sudah meninggal. Nggih, menghajikan orang yang sudah meninggal. Napa malih sing pun kapundhut niki nate wasiat utawa nate nazar, nggih, duwe hajat ngeten-ngeten engko lek keturutan berangkat haji. Nggih, ternyata keturutan, ternyata tiange dereng berangkat haji pun kapundhut. Monggo niku angsal nggih saged dihajikan. Di antarane ketika tiang sing kapundhut niku enggak ada tirkah, enggak ada tinggalan bondo, enggak ada warisan nggih sing lebih-lebih untuk berangkat haji. Mongko ahli waris wajib untuk menghajikan tiang sing sampun kapundhut niku wau. Nggih, sami ten kapiyahan napa dus pundi mungkin urusan kali sing kita pasrai menghajikan badal niku dihajekno tenanan utawa mboten. Nah, niki urusane tiang niku nggih. Yang penting kita pun percaya, pun berusaha untuk menghajikan orang tua kita. Lah ternyata ngapunten seumami sing diterami namung duwike tapi mboten dihajikan badal, namung diparingi sertifikat haji badal. Nah niku pun kita lepas. Sing penting napa? Sing tanggung jawab niku sing menghajikan badal. Pun ganti singkat mawon. Sing nomor sekawan niki mungkin terakhir nggih, rada sensitif niki. Sing nomor selanjutnya pun Rasulullah melarang umatnya tidur tengkurap. Apa tengkurap niki? Mengkurap nggih. Kata beliau seperti tidur penduduk neraka. Tolong dijelaskan. Memang ada dua hadis temeriku menyebutkan termasuk tan syarahi Riyadhus Shalihin. Niku disebutaken ada dua hadis. Yang pertama, Allah membenci, murkah kepada orang-orang yang tidur dalam keadaan tengkurap. Sing nomor kalih insyaallah Sayyidina Junaibib nggih. Sayyidina Junaibib, boten Julaibib, benten Junaibib. Niku nanti didhawuhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan bahwa waktu itu ada orang yang tidur dengan tengkurap. Akhirnya kali Rasulullah sukunit yang niku dioba-oba kali Rasulullah. Ojo turu koyok ngene, iki turune modele wong ahli neraka. Nah, akhirnya piyambake langsung turu dalam keadaan miring kados tiang sing pejah ngoten nika tilem sing sunnah. Dadi sirahe ten ler, sukune ten kidul, terus wajahe dodoe awake niku madhep ngilen miring kali bantalan apa niki astone. Nah, niki tilem sing sunnah. Lek saged kados ngoten nggih. Nah, tapi lek pun ngantuk nggih sak sagete nggih. Duka mengkurep, duka melumah. Sak saged-sagete pun. Tapi lek saged eling nggih dilambahi tidur kados Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pun balik tenturu mengkurep. Dados ketika kita mendengar hadis seperti itu, mboten berarti kita langsung frontal, nggih. Ngarani tiang-tiang sing turu mengkurep niku ahli neraka. Langsung ahli neraka. Mboten angsal, nggih. Dados ketika ada hadis kados ngoten niku niki menunjukkan bahwa tidur seperti itu adalah tidur yang ndak baik, tidur sing boten sae, ngoten mawon. Boten usah dijerok-jerokaken sampai napa dituduh ahli neraka. Koyok sing nggada neraka mawon nggih, kados sing nggada swarga. Dados niku kados enten hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku Rasulullah nate sweeping. Sweeping niki napa? Memeriksa rumah-rumah sahabat. Waktu niku Rasulullah dawuh la sholata li jaril masjid illa fil masjid. Tidak dikatakan sholat bagi para tetangga masjid kecuali sholat di masjid. Kalau sampai nanti ada tetangga masjid yang tidak sholat di masjid, maka bakar rumahnya. Lek niki jenengan ngaji tekstual nggih,
ngaji apa onoe kados ngeten kinten-kinten tempundi-pundi enten kobongan. Nah, jadi mboten angsal langsung ngoten. Jadi balik malih niku menunjukkan begitu pentingnya kula panjenengan sedaya niku salat jamaah ten masjid. Eleke mboten jamaah ten masjid. Ngoten nggih. Jadi anjuran untuk kita selalu terhubung dengan masjid. Lek mboten enten uzur nggih ten masjid, kecuali ada uzur duka tamune gak mule-mule nggih, utawa pas madarane mules, no pas enten penggawean sing ewet, monggo niku nggih angsal kula panjenengan salat ten griya. Pun niku masalah turu mengkurep. Sing nomor 6 tentang Isra Mi'raj, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dioperasi malaikat. Dioperasi nggih. 1 kali apa 2 kali, dan di umur berapa operasi itu? Dan kitab Sirah An-Nabawiyah niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengalami pembedahan dada, dicuci hatinya oleh malaikat Jibril dengan air Zam-Zam, kemudian hati itu dikeluarkan, diletakkan di tempat bogor emas, di tempat yang terbuat dari emas. Niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengalami 4 kali, mboten 1 atau 2 kali, tapi 4 kali. Sing pertama, waktale Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diasuh oleh Siti Halimatus Sa'diyah, nggih menika ibu rodok, nggih ibu sing menyusui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekitar yuswa 3 sampai sekawan tahun. Niku ketika Rasulullah pertama kali dibedah dodoi, dioperasi nggih, dibersihkan oleh Pak malaikat Jibril waktu niku. Sing nomor kali ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berumur 10 tahun. Jadi ketika Rasulullah mau menginjak umur balik, badhe balik umur yuswa pinten 10 tahun niki Rasulullah juga dioperasi malih. Sing nomor 3 nggih menika ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam badhe nerami wahyu, badhe diangkat kali Allah Subhanahu wa taala dados nabi nggih. Niki Rasulullah kersane siap mentali dan sebagainya, akhirnya dioperasi malih. Niku sing nomor 3. Berarti yuswa pinten niku? Sekitar 40 tahun nggih diangkat dadi nabi niku. Sing terakhir nggih menika ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam badhe Isra Mi'raj. Rasulullah badhe Isra Mi'raj, mungkin cerita masalah hikmah Isra Mi'raj mboten mari-mari nggih. Intine ketika badhe Isra Mi'raj niki Rasulullah nggih dibedah malih dodonipun kali malaikat Jibril, diumbah kali napa air Zam-Zam. Niku sing terakhir ketika beliau umur sekitar 50 tahun nggih, ketika umur 50 tahun ditinggal wafat oleh istri beliau Siti Khadijah binti Khuwailid, dan juga ditinggal oleh paman beliau sinten Abi Thalib nggih, Abu Thalib, karena susah. Kemudian beliau hijrah ke Taif, ten Taif disawati watu tambah susah malih. Akhirnya ndonga ten Gusti Allah, akhirnya diperjalankan niku Isra Mi'raj. Pun dadi 4 kali Rasulullah mengalami operasi. Untuk masalah niku bener-bener dioperasi napa namung istilah atau namung istilah arti kiasan, monggo kita nggih pun nderek teke hadis mawon. Rasulullah pernah bersabda bahwa beliau benar-benar dibedah dadanya oleh malaikat Jibril. Selanjutnya pun tentang Isra Mi'raj, pada saat Isra Mi'raj yang melaksanakan itu apakah raga atau jasad atau rohnya saja, menerima perintah sholat dengan bahasa apa? Jadi ada 2 pertanyaan dalam 1 pertanyaan. Sing pertama nggih menika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menurut pendapat mayoritas ulama
bahwa Rasulullah Isra Mi'raj niku ndamel ruh nggih ndamel jasad sak ruhe mboten namung ruh mawon. Walaupun ada riwayat dari Siti Aisyah juga dari Sayyidina Muawiyah niku Rasulullah SAW ketika Isra Mi'raj hanya menggunakan ruh mawon. Soalnya Siti Aisyah niku ada riwayat nggih. Cuma niki riwayatnya pun dimansuh, dihapus oleh para ulama keranten riwayatnya niki tidak sesuai dengan perawi hadis. Jadi tidak cocok dengan riwayat. Waktu niku Siti Aisyah sanjang, Rasulullah SAW tidak pernah berpisah denganku. Nah, berarti kalau tidak pernah berpisah, mosok ditinggal Isra Mi'raj. Nggih. Nah, akhirnya waktu niku kali para ulama diselidiki, waktu itu Rasulullah SAW ketika Isra Mi'raj niku dereng nikah, dereng kromo kali Siti Aisyah. Mana mungkin berkumpul, nggih? Mana mungkin berkumpul. Akhirnya para ulama sepakat Rasulullah SAW niku Isra Mi'raj dengan jasad dan dengan ruh. Bener-bener ketinggal mukjizate. Lek namung ruh, nggih mungkin Gusam niku saged napa Isra Mi'raj niku nggih. Tapi niki merupakan mukjizat yang luar biasa yang diberikan Allah Subhanahu wa taala dumateng Rasulullah. Makane Isra Mi'raj niku ndamel jasad dan dengan ruh. Ngoten. Pun nomor 8. Apakah sama pahalanya menjawab salam seseorang secara langsung atau lewat HP? Sami, nggih. Niki keranten pertanyaan kontemporer. Niki siyen zamane para ulama salaf dereng enten. Mungkin saged disamakan dengan surat mungkin nggih. Diserat niku. Niki akhirnya ada bahsul masail temriku dijawab, dinyatakan bahwa hukumnya sama. Jadi ketika kita mengucapkan salam niku hukumnya sunnah, jawab salam hukumnya wajib. Mungkin diperinci, uluk salam niku hukumnya wajib baik langsung ataupun lewat napa niki tulisan utawa stiker. Lek stiker enten syarate. Lek stiker syarate napa diwaca? Nggih, diwaca riyen assalamualaikum baru dikirim. Niku wajib dijawab. Dan itu hukumnya sunnah. Sunnah salam niki ganjarane luwih gede daripada jawab salam sing hukumnya wajib. Dan ini satu-satunya ibadah sunnah sing ganjarane luwih gede daripada ibadah wajib rupane jawab salam niki. Nggih, termasuk sing jawab nggih ngoten. Lek memang nulise niku diwaca. Nek nulis insyaallah maca nggih, ngetik niku maca. Tapi lek stiker, nah, kan kadang nggih stiker waalaikumsalam. Lek memang sakderenge dikirim jawaban salam niku napa niki mongko niku nggih pun kita gugur jawab salam. Jadi lek namung ngirim tok mboten diwaca niku dereng dihukumi gugur. Kecuali sing jawab niki pun enten. Jadi ten grup. Dadi lek ten grup pun enten sing jawab salah setunggilipun mongko lintune gugur. Tapi lek dijabri, nah benten lek dijabri mongko wajib dijawab. Soalnya napa niku fardu ain. Jawab napa niki salam niku fardu ain lek memang pribadi utawa dijabri. Tapi lek ten grup niku hukumnya fardu kifayah. Pun sing terakhir, dikarenakan ketiduran waktu menjalankan sholat zuhur dapat 2 rakaat udah adzan asar, maknane waktunya telas nggih, zuhurnya telas melebet ten waktu asar. Bagaimana yang harus dilakukan? Dibatalkan apakah dilanjutkan? Terus pundi? Dilanjutkan.
Insyaallah kalau wingi dalam waos dan kita Fathul Muin termasuk dan sarahe I'anatu Thalibin niku kita dihitung pun melebet sholat ada. Sholat ada itu sholat yang dilakukan pada waktunya. Lek sholat kodok itu sholat yang dilakukan di luar waktunya. Nah niku temeriku disebataken minimal kita niku pun angsal sak rakaat. Napa malih niki 2 rakaat nggih pun dihitung sholat zuhur. Jadi mboten dihitung sholat kodok. Jadi minimal kita niki lek pun angsal sak rakaat sempurna, berdiri, rukuk, iktidal, sujud, duduk di antara 2 sujud, terus sujud ngadeg. Lah ngadeg rakaat pertama ngadeg rakaat pinten? Kedua ternyata waktunya pun telas. Nah niku pun dianggap sholat ada. Sholat ada niku berarti panjenengan boten sholat kodok, tapi ngapunten tetap kedusan. Tetap napa? Kedusan. Soalnya panjenengan melakukan sholat tersebut di waktu tahrim, waktu yang diharamkan. Kan secara keseluruhan waktu sholat niku ada 3, ada waktu fadilah, waktu jawas atau waktu ikhtiar, sing terakhir waktu tahrim. Waktu fadilah nggih menika waktu di awal-awal, waktu sholat yang awal. Kemudian waktu ikhtiar atau jawas niku di pertengahan. Baru waktu sing mepet-mepet, nah niku sing diarani waktu tahrim. Waktu ketika kita ndak cukup, monggo sing 3 rakaat, sing sak rakaat pun dianggap niku sholat duhur, sing 3 rakaat nggih duhur, cuma niki napa kedusan. Jadi minimal alhamdulillah kita mboten gak ada utang sholat walaupun rodok-rodok kedusan. Niku nggih dados ukurane sholat niku kita dianggap tasik sholat duhur utawa sholat asar niku minimal lek sampun angsal sak rakaat. Tasik waktale tasik kata nggih dilanjut nggih. Pertanyaan terakhir niki pertanyaan sensitif yang insya Allah kita sering menemukan. Mungkin kita piyambak nggih nate ngalami nggih menika, apakah boleh pinjam uang di bank? Sensitif nggih. Karena nyari pinjaman ke orang lain tidak ada yang ngasih, sedang kita tahu bahwa itu masuk riba. Wah niki ngeten para rawuh. Dados bunga nggih, bunga niku ulama ikhtilaf, berbeda pendapat. Bunga niku enten sing ngarani niku riba. Lek riba mesti haram mboten angsal nggih. Tapi lek bunga niki ana kalane mboten riba. Jadi bunga niku saged mungkin kali Basul Masail insyaallah Lampung niku ada keputusan bahwa bunga niku saged diarani ujro. Napa niki upah pembiayaan nggih, napa niku ujro. Dadi napa istilah pembiayaan. Jadi lek memang niku diarani ujro pembiayaan, mongko bunga niku mboten riba ngaten. Tapi walaupun ada sebagian ulama niku memperbolehkan bunga nggih, tapi seumpami lek saged nggih, walaupun itu diperbolehkan sebagian ulama niku lek saged mboten ten bank nggih, lek saged. Dadi lek ada dulur sing duweke lebih-lebih nggih utang niku mawon. Tapi lek mboten saged dan harus meminjam karena ndak ada lagi, mongko nderek niki wau. Nderek pendapat yang mengatakan bahwa bunga itu tidak termasuk riba kalau memang dikatakan sebagai ujro, pembiayaan nggih. Jadi kita nyelang ten bank 20 juta, kemudian tiap bulannya itu napa malih enten sing mendeti. Jadi enten petugasnya sing mendet ten pundi ten griya jenengan.
mongko niku nggih lirone bensin. Diniati ngoten mawon. Berarti niku mboten masuk riba. Jadi nderek pendapat sing ngangsali utawa mengatakan bahwa bunga itu tidak riba. Tapi ngapunten para rawuh, paling akhir lek masalah hukum angsal mboten angsal niku enten sing ngangsali tasian. Tapi lek masalah keberkahan ngapunten mboten enten keberkahane. Nggih, makane kathah tiyang niku sing ngapunten nyelang bank niku tambah gak karu-karuan nggih. Tambah pokoke mboten saged lah dadi. Tambah ngombulet utawa tambah mboten saged untung dan sebagainya niku masalah keberkahan pun. Dados selik luwih hati-hati diempet riyin. Mboten usah nyelang bank, tapi lek pun kepepet. Nah niku wau derek pendapat yang mengatakan bahwa bunga itu tidak termasuk riba. Pun mugi-mugi manfaat, mugi-mugi kita sedaya paham nggih napa sing kita bahas sareng-sareng. Mugi-mugi niki wau diparingi manfaat kali Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi husrin illa alladzina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.